kecutul. Enak ora? Penak. Eh? Penak ora? Penak. Yen diraweh kentul. 4. Ngabusi gue sampe buku kentul kok. Pacar nomor 1 kok. Iyo kan sampe ce toh Pak Udin biyen waktu jujur lu. Sak knupen diraweh. 4. Ngabusi. Ngwes ngibuk kentul pisan opo ngapa. Penak apa apa? Penak ora? Penak. Kaya sami piye? Ya rasanya penak-penak, Pak, lorong. Penak-penak lorong? Lorong-lorong, ya. Penak apa ngatu, Ra? Ketajian, Ra. Nek sa'i Nek sa'i ini ngapa kapudi, Nek orang-orang itu mah supaya, lho. Umpo-umpo pengen, umpo-umpo pacaranmu, tak ngapu-ngapu, si, Ra. Ngapu, si. Nek ngapu, si. Takut dari bapu, nge-ngapu, si. Ya, ya. Rasanya, rasanya ngapu Kepena, pena e ngono opo? Yo, pena e gono kui Gono opo? Gono opo beto, Pak? Ya, jelas ke, e seng pasti gono opo seng pena Yo, pena neng... Eh? Gono opo seng Yo, gono kui seng pena Gono kui gono opo? Gono ucil mo gono Eh? Misal ucil itu, ikul Yung, yang ngono ko seng pwena, anak-anak tak udang gini, tak telprak ku jadi, siwa pak dukomu, ngono ko seng pwena? Pak suko rup bapakkuu Wah, woy anak-anak suko Eh, pwena ngono pok? Mata-mata yang bingunganmu toh pak, pak kineneh toh pak Eh? Rasane pwena Rasane pwena Pwena e pwena? Yo pwena koyo, yo koyo, koyo, yo koyo pwena suko